Hai guys, kita mau kerokan lagi guys. Lihat ya ibu, kurang bisa. Dan semua boy ke. Lagi usah mau kerokan nih. Iya, kan nyoba mau. Iya apa nggak? Aku nyoba lupa mau kok kayak nanti mau mual rasanya. Iya apa nggak? Abang banget tuh. Masa iya? Abang banget loh. Iya abang banget. Lihat lo, lihat. Iya bang banget deh. Alang mbak kuning mbak loh. Ya Allah. Loh kok kan ini ngomong. Ono to. Ono ono apa teh loh. Tapi abang loh. Ya. Rasanya ini kayak pecut-pecut ya. Ini langsung berarti kau yang aku pergi kai lagi. Iya. Apa? Ini kan kan. Itu lo kau batang atau pentang? Batang. Iya, walaupun ini saya aku batang. Kau siapa yang batang? Batangnya apa sih takon? Kau yang mati ini gitu. Orang kerumah apa apa nih yang itu? Mayat, batang kibis mambu. Tangis mambu. Makanya batang, batang kis mayat tapi mambu ngono. Dadi wis bosok. Kok iso iso ngono. Kok kaya ngono kebo ngono. Iya. Ih habis banget cuy. Munggah sithik to coy. Mbah tak ketok. Mbah njaluk tisu ne, Mbah. Koyo ketok iki. Mbah njaluk tisu. Tisu. Oh, nang wae. Cari tisu meneng wae. Kamu. Cari mesa awak. Iya. Depan ndure sik engko ta. Nomor apa, Mbah? Apa enggak? Abing. Masang rapi. Kau ini cilik-cilik nak erok. Tapi abing. Layang. Ada balong. Ini mau apa mau balong tak? Ya coy. Iya. Balong tak. Aduh lalu. Balong tak terus happy. Apa kabar wong sing paling tak sayang? Ih, Loki, padahal kayak pintar lu ya, srek, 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 mana? Tutup sih. Enggak aku jawab kan. Hah? Tekas jawab. Mana? Pundak ini kan. Kok pun jerawat? Kok pun jerawat ini pundak. Kok oh, iso? Ada mendas barang. Kok iso no? Enggak. Kok ternak jerawat. Ternak. Ya bingung. Melah melah lah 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 melah melah. Loro ora? Nonton TV tapi ora nonton. Nah, ora dikis ora. Aku mlebu ning videoku. Apa nih? Suarane TV dah. Oh iya. Ini suarane ora lagu-lagu aku mung kena anu mbok copyright. Copyright kepiye? Ya lagune ngene wong no. Oh iya.
Wah, duitnya melu katut kon. Berbagi. Emang pink banget. Mencelit-mencelit tak larang. Eh, tapi dia senang pijat loh. Pijat panas. Ini senang pijat. Cepit banget ya. Apa ini? Panas ya maksudnya. Eh apa? Abangnya panas. Oh, yang duit saya mungkin loh. Ya aku bawa ke Indonesia. Rongewan deh. Oh, aku yang duit ding tapi sing duit sing 100 rupiah, 100 rupiah kayak sing perak-perak anu kae lho. Kok perak apa jenenge perunggu ya? Iya. Eh kok perunggu? Anu lho, 100 rupiah kan? Heeh, sing warnane putih kae lho, dudu koyo ngene. Aku ane 2000-an kae pirang mbar yo 4 atau 6. Lah kae aku nggo duit ki 400.000 sing ono ya. Tak kirim ke Bali kabeh. Lah kok kan Bali kan anu, Mbak? Wedi ku ki apa nak ora payu, wong kan suwi. Mau kari nak Bali jol wae. Iya tak? Iya. Kurso orang munda-munda. Munda. Meh gajian. Piro mbak sini? 5. 5-5? 5-05. Nah iya 5-5. Mending aku akhir bulan buat anak-anak. Awal bulan munda nih. Pohon anggar medo naik. Aboy! Lita tuh cup, Lita tuh capa nih ya? Bisa ikuna. Ya, macam tu. Jam siji, dia mesti ngerti wayah. Nak kon turu sekep dek nen kon tangi ra. Padha awake mbahku lah, ora nek bedane. Wong tuwa kene iki seneng turu. Nek tapi nek majikan kula nang ngerti mamane permanen terus turu wis dipungoke. Bar makan turu, bar makan turu. Terus ndok TV ngono. Melek. Ora maem marek wis turu. Ngetone. Wong tuwa ya ngono. Eh ya. Mau abang ya? Ah, bingung dah enggak. Tak buat video. Nak selong lari gak jane ya iso tapi kan ra ngecil banget. Pak Alan, Mbak. Masa? Iis ya nak tak keroki. Mor. Tapi kan langsung marem ngono rasane. Iya. Apa kabar sampai tersayang? Awakmu semua apa aduh? Enggak biasa-biasa wae. Nek bengi buat siapa wis rada aduh. Nggo metu ra. Mbo yo kok, delok. Mbak ora metu. Ngapa gelap tuh? Pakai turun deh. Pakai sentuh deh. Tengahnya udah berapa ya? Belum, mau nangis kafe. Soalnya sing tengah sing nanti terus kaya aku mas. Cepet banget sih. Api loh. Wali ya Mbak ya? 9402. Iya, saya ngedit sih. Eh, Corona saya kini di Taiwan nolongnya loro lah. Iya. Musim dingin malah bermuncul lah. Indonesia ya kayaknya vaksin. Tapi di Indonesia kan sampai, Mas Dek. Iya, sepatu mandi. Yang dunjung bagusnya langsung bagian apa hubungannya? Yang diterapi lho kok
kaya sapa jenenge kaya mbae bulek aku ya angger masuk angin ki kuwi mosok gek entek kok krok krok kok ki apa ngene aku nunggu tanah aku mbien ki ya tau ro iki koncoku ngono ki apa ngaruh e kaya angin iki ki apa wis metu angger dadi lego ngene iki mosok tapi kok aku ora tau ngono ki tau heeh iya koncoku pas e ya aku ngaruh iki koncoku tapi aku ora tau ki adeng-adeng coy adeng-adeng apa kukul lagi kukul oh cepet banget apa aku sing terlalu seru enggak terlalu cepet gak masa angin kan orang-orang Mbah Kumbien kan tukang pijet. Tukang pijet piye? Kabeh pijet yo misale ra iso mlaku ngono dipijet. Oh. Wong mbien aku meh di anak kae kan kan setengah tahun nikah urung di anak-anak kan wis tukokke obat lemu apa aku peh kekurus. Jadi obat kayak obat lemu kan. Ngono ki ora ora iso lemu-lemu, ora iso hamil-hamil sampai bojoku diambake jam. Lah Dimas sih maksudnya ora pinter ngono, masuk bojone ora meteng-meteng. Mulane diobat-obatke kan, akune kan. Sampai ning tukokke obat lemu, penggemuk badan, pokoke liyane. Terus ditelateni ning ngene mbayaku, dipijet sak seminggu pisan, seminggu pisan. Mendadak kira langsung kowe. Kene lara ta? Tapi wis dikerok iki. Ngasor ini sak, kata ngasor titik. Kene. Terus dipijit ngene mbahku seminggu ping pindho hamil. Endine? Wes ya. Endine? Iki